Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasalisu ka urdihi atau irdihi, mana nih keringat. Wasalisu tekaping telu iku ka urdihi godene keringeteng al adami menungso. Wal qailu utawi seorang ulama yang berbicara bin najasati kelawan najis, iku yakulu ngendika sapa al qail atsalisu mutawalladu min mahaliha. Asalisu utawi perkara kang kaping telu bentuke rutu batul farji, teles-teles yang farji iku mutawalladun sesuatu yang terwujudkan kang den ana akan diadakan wujud min mahaliha saking panggonan yang najasah. Yan juzu hale dadi najis apa salis perkara kakaping telu napa bentuke rutu batul farji. Yunajisu mawon yunajisu menajiskan apa salis zakaral mujami'i ing zakare wong lanang kang jima. Wayul hakulan dan padakan apa al awalain. Wayul hakulan dan padakan al awalain ing awal loro ya gue alaqah dan mudghah. Getih kempel, daging kempel, alaqah, mudghah, terus rutubatul farji, teles-teles yang farji. Dan padakan bidami kelawan getih izil ngalakotu krono utawi getih kempel iku damun bentuke darah golidun kang temel, kental atau temel. Adapun wal madmadotu wal mudghatu uti mudghah iku alaqatun getih kempel jamadat kang atos apa alaqah. Fasorot mongko dadi apa alaqah dadiku kaget ati lahmin kodene petilan daging kodroma hale ukuran yang perkara ukuran yang benda yum dohu kang den mamah apa mak mudhoh. Itulah proses yang menungso. Inna fi khalqi ahadikum arba'ina yoman manian wa arba'ina yoman alaqatan wa arba'ina yoman mudghatan. Saat temannya proses kedadian yang menungso pertama adalah sperma ada di rahim sang ibu selama 40 hari. Setelah masuk 40 yang kedua menjadi alaqah getih kempel. 40 hari yang ketiga menjadi mudghah. Patang puluh ping papat satu serumpuluh teges patang bulan. Saat itulah summa arsalallahul malakal yang fukha fi geruh. Kemudian Gusti Allah ngutus malaikat kon mengirimkan ruh untuk
disebulkan maring janin tersebut. Maka penyebulan janin bisa dihitung secara pasti. Mulai mandegeng emeng bocah wadon sing donge metu kok mandeg tit. Niku dihitung dari mandegeng M. Maka bisa tepat patang bulane niku bisa persis. Bon. Wassalah satu utawi perkara telu bentuke ngalakoh mudghah lan rutubatul farji. Min ghairil adami saking bukan menungso iku aula. Lawih nemen bin najasati kelawan dan hukumi najis. Ini kaul yang kedua, yang kemarin dihukumi suci. Aja bingung. Bana yabni in bana yan bani wayan bani lan dadi terwujud atau dadi terbangun. Alaiha ingatase najasah fisaliti indalem perkorokan kaping telu bentuke rutubatul harji. Panggilan ketemu opo tanah jusul baiti. Niki kaul sing kurang populer nih. Opo sing yambani tanah jusul baiti najiseng dok. Kembali kepada kol yang pertama, bahwa kol pertama halakoh adalah suci, mudghah adalah suci, rutubatul farji ya suci, mboten najis. Barange bocah wadon telas niku telas-telase barangmu niku suci, cara kol yang pertama. Tanat jusul baiti. Titik walayat huru rampung walayat huru lan ora suci opo najul haini najiseng benda yang katingalan moto. Illa khamrun kecuali khamr takhol lalat kang dadi cokak opo khamr aisyarat tegese dadi opo khamr dadi ku kholan cokak. Semua barang yang najis, yang kena najis asal ilang aene terus disiram banyu suci. Tapi ada barang yang najis tanpa dicuci menjadi suci. Barang najis yang tanpa dicuci tapi bisa suci bentuknya adalah khamr yang menjadi cokak. Ila khamrun kejaba khamr arak takhalalat kang dadi cokak apa khamr niku langsung dadi suci. Aisyarat tegese dadi apa khamr dadi ku kholan ing cokak sing tanpa campuran sesuatu apapun saja. Min ghairi tarhin min ghairi tarhisain saking tanpa nyemplungaken atau nyampuraken sesuatu fiha ing dalam khamr. Fatat huru mongko dadi suci apa khamr manakala sudah membalik menjadi cokak. Wakadalan mengkonot kaya mengkonot tat huru fatat huru ngarepe persis innukilat lamon den pindah apa khamr min samsin saking sinareng matahari dipindah ila zilin maringgon iup wangaksi hilan sewalike min samsin ila zilin dari iup kemudian dipanasakan itu pun tadhuru bisa jadi suci apa khamr bila menjadi cokak. Bon tengriki jarang bila asokin dalam kalkang lisoke fa'in khollalat mongkolamon jadi cokak apa khamr
cokak nung sing kecut. Bahasa Indonesia ini apa kaya? Sinang botol kecut apa jenane? Cuka kan? Nggih cuka, cokak. Fa'in kolalat mongkolamon dadi cuka atau cokak apa khomer sing tapi dengan cara bitor hisaikin kelawan memasukkan sesuatu, menyampurkan sesuatu fiha ing dalam khomer. Contohnya dicampuri kalbasoli kau dene brambang bawang merah, wal khobsilan dicampuri roti al hari kang panas, maka falatat huru mongkora bisa dadi suci opo khomer karena ada campuran. Alasannya nopo litana jusil matruhi krono dadi najise barang kang den cemplungaken, barang kang den campuraken pihak lawan khomer dadi najis. Akhirnya fayuna jisung mongko menajiskan opo almatruh ha ing khomer dadi najis. Pada ing kilabia ing dalam sosem balik ing khomer, balik kholan ing cokak karena dicampur sesuatu dadi ora bisa suci. Wakila kal yang kedua wakila lanten omakan opo li isti jali krono kesusune cepet-cepeteng wong, kesusuning wong bilmu ala jati kelawan nandangi al muharrami kang haram hukumnya. Fa'ukiba mongko den siksa uli tatrapan dosa. Fa'ukiba mongko den siksa sapa wong bidit dikosdihi kelawan perlawanane tujuaning wong. Khomer janabe dadi cokak dadakan dicampur-campuri. Akhirnya betul dadi cokak, maka dadi najis. Lah perlakuan itu perlakuan sing dosa yang akhirnya juga dipakai oleh wong. Fa wayam banilan dadi maujud berada terbangun ngalal ailata ini ngatasi ailat loro alasan loro opal khilafu dadi khilaf. Opal khilafu khilaf fi mas'alatin nakli in dalam masalah yang memindah dari panas maring hiup-hiup atau dari hiup maring panas al mazkuri kang wis den sebut nang dhuwur titik wal khomru utai khomer almus manane keras atas sada mus tadda wal khomru utai khomer almus taddu kang keras atau kang atas sing khomer itu terbuat min ma'il inabi saking banyu anggur wayu khodulan den alap minal iktisori saking ringkes ngalaiha ngatasi nyingkat ngalaiha ngatasi khomer opo sing yuk khalu annan nabidak teman satuni badek wawayo badek iku almuttakhadu sesuatu kang den buat min gairil inabi saking tanpa inab. Sampan tulis nang pinggir gombetakna inabun anggur teles nek zabibun anggur garing sing wis disaleh nika artine anggur garing anggur sing wis disaleh yang udah dikeringkan zabib anggur garing nek inabun anggur teles nek sing buah anggur min gaidil inabi saking tanpa bentuk yang inap anggur teles kazabibi goidene anggur garing khobare wawal mutakodu anan nabiza wawal mutakodu ikulayat huru ora bisa suci opo an nabiz badek sing dadi cokak bitakholuli kelawan dadi cokak ndak bisa suci. Ini kil kaul yang kedua wabilan kelawan layat huru soroha menjelaskan sopal qadi abu tayyib
Alasane apa litana jusil ma'i karena dadi najis ing banyu bihi sebab annabit halatal istidadi hari kala ngentel atau mengeras atos halatal istidadi hari kala atos akhirnya apa payun payun najis sumoko najisaken apa ma'un al-ma'u hu ing annabil badal ing kilabi sose membalik balik kholan ing dadi cokak wa kolan ngendika sopal bagobi imam bagobi kol birang-birang yad huru bisa dadi suci opo opo al annabir nekandungur badik salah poli anal ma'ako teman sutune banyu ikumintoru rotihi dari darurat yang nabit atau keharusan yang nabit karena badek nunggu banyu campur banyu ya harus campur banyu wa illa lalaman ora iat huru durepol wa illa lalaman ora iat huru opo jildul maitati opo jildun kulit najun kang najis najis sebil mauti sebab mati tanpa disembelih jadi batang payat huru mongko jadi suci apa jildun najun bidabri kelawan den samak anak sapi ketabrak motor del tabrak sepur mati kan dari badang najis klotok kulite terus disamak niku langsung jadi suci gak kayak klambi gak kayak sajadah semua binat semua kulit yang najis baik najisnya karena orang disembelih jadi badang atau memang dari binatang yang haram kalau jadi kulit ula kulit macan disembelih ya tetap haram mawon itu bisa digunakan oleh menungso asal disamak penyamakan itu adalah membuang yiyit deng kulit tersebut golem buang karo benda campur banyu benda sing rasanya kecut atau sing rasanya sepet maka ini mau dari awal ada barang najis tanpa di amboni banyu menjadi suci ya gue harap sing menjadi cokak tanpa dicampuri sesuatu yang kedua kulit sing najis suci nih dengan disamak wayat huru mongkot jadi suci apa jildun najin atau jildun najun bisane suci bidab kelawan den samak dan sama zahirahu ing jabane atau nggih ing jabane jildun wa kadzalan kaya mengko-mengko yadhuru dadi suci batinahu disamak ing jerone jildun ngalal masyhur ing atase kaul kang masyhur terkenal dasar yang hadis belulang najis bisa dadi suci dengan disamak li hadisi muslimin karena hadis imam muslim redaksi yang hadis idha dubiha hari kalanya dan samak apa al-ihabu walulang bahasa jawanya walulang kulit idha dubiha hari kalanya dan samak apa al-ihabu walulang faqat toharo mongko teman-teman dadi suci apa al-ihab kaul yang kedua aja bingung wasani utai kol yang kedua iku yakulu ngendika apa sani alatud dabri utai alateng penyamak iku latasilu oratu meko apa alatud dabri alat iku cairan ataupun barang sing kecut atau sepet sing sepet iku latasilu oratu meko apa alatud dabri oratu meko ilal batini maring jeroneng kulit wadu fi alan den tolak apa athani kalau yang kedua ditolak bi annaha kelawan teman setuhune alatud dabri
iku tasilu tetep bisa nyampe apa alatud dabi ilaihi maring albatin biwasi totil mahi kelawan lantaran banyu remesep warutu batil jildilan kelawan lantaran teles-teleseng kulit fa'alasani moko ingatase cara tokol yang kedua ikula yusalli ora kena sholat sapa wong fihi ing dalem jildin sing wis disamak itu berdasarkan kaul yang kedua aja bingung kowe. Kembali kaul pertama kulit najis disamak bisa dinggo menjadi suci bisa nggo sembahyang. Tapi kaul yang kedua menentang alat penyamakan entah itu bentuknya cairan ataupun apapun itu ndak bisa remesep. Maka kaul yang kedua ditolak oleh kaul yang pertama. Berdasarkan kaul yang kedua memang karena ora bisa jadi suci kulit itu maka tidak boleh dipakai untuk sholat. Tapi itu kaul sing kurang populer. Wala yubahu ini masih kaul yang kedua. Wala yubahu lan ora kena dendol apa jildun. Secara kaul yang kedua aja bingung. Wala yustakmalu lan ora bisa den gunakaken apa jildun. Sebab cara kaul yang kedua tetap najis masalahnya. Fi syai'in dalam sesuatu in dalam benda arutobi kang teles. Detek wahtaro jalan jabakan sapa musonep. Bikolihi kelawan pangantikane musonep bil mauti nganin najis. Bikolihi kelawan pangantikane musonep batang bemau belulang bemau bil mauti sebab mati nganin najis saking najis halatal hayati. Ing dalam tingkah urip contone nek binatang itu uripe anu najis maka engko anggar mati batange tidak bisa disamak contone asu kajil dil kalbi kodene kulit asu tetap disamak ora bisa dadi suci karena waktu uripe saja itu dan najis falayat guru mongko ora bisa suci apa jil dil kalbi kulit asu bidabhi kelawan den samakeng jildil kalbi ora bisa suci detek sing dimaksud samak adalah wadabhu utawi menyamak menyamak kulit ikun naz'u fudulihi ngilangi atau nyopot naz'an iku nyopot ngilangi kelenter kelentereng jildu ijit ngilangi ijiteng jildu kulit kelenter kelentereng kulit bihirifin ini anak kitab ini sing populer harifin ini hirifin bihirifin kelawan barang kang sepet nang kitab lain kodene tembelek manuk tembelek darah. Berarti Imam Syafi'i ini pernah dilak tembelak darah dengan nanggon pekih lain kulit bisa disamak kulit najis bisa disamak jadi suci karo barang sing sing sepet dicontohkan kau jadi tembelak manuk. Berarti Imam Syafi'i ini pernah ngecap tembelak manuk dicicipi ngerti sepet sih. Bihiri pin kelawan barang kang sepet lafal khirifin bikasil kha'i klanten kasro kha'i contohnya kakordi koedene godong salam yang bu godong salam bu godong apa pakai godong sih yang gak dikecap-kecap sepet rasanya sepet niku kena gue nyamak wal afsi lan woh suket buka ya apa woh suket sing sepet wah, kuwi apa kuwi sa gandeng loro ana yane apa ora? Alif lam sa kuwi. Wasatsi. Dawa gimana nih? Wasatsi. Lan kayu kang pahit.
kang wangi ambune. Kayu apa dadah? Diketap-ketap pahit tapi wangi kayu ini. Kue kenang go nyamak. Lafal asasi wal sasi iku bil musallasati kelawan huruf kang den titik telu ya biasa titik. Ngatope tengri kopi ya la samsin watu robin la samsin tidak dengan dijemur matahari. La samsin dudu matahari kerape tidak cukup hanya dijemur panas yang matahari. Watu robin lan tidak cukup artinya tidak jadi suci apabila digebek karo lemah. Watu robin lan lemah tidak bisa jadi suci, tetap kudu nganggo benda sing rasane sepet. Pala yak sulu mongkora hasil bihima kelawan samsin lan turobin opa dabhu penyamakan. Alasan apa? Libaqai futulatil jildi karena si tetepe biro-biro yiyideng kulit klenter-klentereng kulit. Wa'af wanatihi lan mambu bacineng jildi kulit urung bisa suci. Ed launuqia krono lamun den kum apa jildu kulit tersebut filmain dalam banyu ada mongko kembali ilai maring jildu apa anit nu bau bacin ora dadi tetep kudu nganggo barang sing pahit atau barang sing sepet titik. Walaya jibulan ora wajib opal ma'u banyu fi asna'ihin dalam tengah-tengahing dabhi tengah-tengahing dabhi nyamak ayat dabhin tegesin dalam tengah-tengahing nyamak fil asokin dalam kalkang lisoke binaan berdasarkan ngala'an nahu ngatasi teman setunit dabhu iku ikhalatun perpindahan warna bahasa Arab, bahasa Jawa ini ngalih warna. Wa muqabiluhu tawi bandingane lawan katane lawan hukume wa muqabiluhu tawi bandingane al asah iku mabniun den jumenengaken den wujudaken ngala annahu ngatasé temen setune azabhu iku ijalatun maknane ngilangi walaya durulan ora dadi masalah ora dadi bahaya ngalih ngatasé aldabhu apa taghayyurul ma'i owaing banyu singgo mumbah setelah disamak owaing banyu kuwi mobil adwiyati kelawan obat penyamak bil adwiyati kelawan obat penyamak alasane li darurati krana darurat titik. Wal madbuhu utawi kulit kang den samak ngalal awali ngatasé kaul yang pertama iku kasobin hukume kodene kain kenanggo kae klambi iku kasobin kodene kain najin kang najis limulaqatihi krana tetemuning madbuh kulit kang den samak ketemu lil adyati kelawan obat penyamak alatiyo adwiyah tanah jasad kang dadi najis apa adwiyah bihi atau tanah jasad kang menajiskan ya kena kang dadi najis menajiskan apa adwiyah bihi ing madbuh qabla tuhri ainihi dalam sadurunge sucine ngaene ngaene ku bentuk bentuke madbuh. Sebab itulah makan jur faya jibu mongko wajib apa ghusluhu nyiram bersih karo banyu apa ghusluhu nyiram madbuh berarti usuk-usuk karo barang sing sepet entah itu bentuknya tembelak darah entah itu bentuknya godong apa setelah itu disiram karo banyu biur dah suci
Wama najasa bimulakoti sein min kalbin wama utai sesuatu najasa kang najis opoma bimulakoti kalbin sebab tetemu bimulakoti sein sebab nyenggol sesuatu atau tetemu sesuatu sing sesuatu itu min kalbin saking asu benda yang tersentuh anjing kemudian najis itu bisa najis apabila bendane teles atau asune sing teles. Nek tanganmu garing, asune garing, dilus-lus ora apa-apa. Karena barang garing itu tidak bisa memindahkan najis tersebut. Mulai kowe nang pasar, nang anu anggere nasu kira-kira kondisi ora udan, ora mingkur-mingkur, ya nasu ana sumbok najis klambiku kocluk-kocluk. Nek katokmu yo garing, terus pakaianmu ya garing, asune ya garing, boten najis, jeruk. Wong asu ya kancamu, dulurmu tuli asu tuli. Sebab al insanu hayawanun natikun. Menungsa adalah binatang yang berpikir. Podo binatangnya kowe karo asu. Mung kowe sikile loro, ngadeg kae mbrangkang, papat. Niku kancamu. Bimulakoti sehin min kalbin iku husila mongko den suceni atau den gebyur apa mak sabngan kelawan ambal kaping pitu ikda utai salah si jeneng sabngan iku pitu robin kelawan den campuri lemah kolang dika sopo kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iza walako harikalan dilat ida wala kuari kalian dilat opal kalbu asu ya dulurmu nekasune lanang dulur lanangmu nekasune wadon wong kemana lanang ke dulur wadonmu ke poro pacarmu ya kenang ono opal kalbu asu fil ina in dalam wadah banyu in dalam wadah faksilu mongko basuo sirokape ho ing ina basuwe sabna merotin kelawan pitu biro birambalan rawani takan hu ingati sapa Syekhani Bukhari Muslim zada nambai sapa muslimun Imam Muslim fi riwayatin indal riwayat riwayat lain ula huna utawi pertamaning sab sabamaratin iku biturobi kelawan den campuri lemah lemah di napa diremuk-remuk itu dublak wis keton budak itu untuk melengkapi basuhan tujuh wafi ukhrolan indalem riwayat yang lain wafi ukhrolan iku tetap cara tarkib terkib sing sempurna wafi ukhrolan iku tetap indalem riwayat lain wa'afiruhu utawi kalimat wa'afiruhu maknane wa'afiru lan nyempurna akan nasiro hueng sab'an sama marotin hueng sab'an nyempurnakan asaminata ing basuhan kang kaping wolu ping wolu ya kena kaping wolu ni bituro biklan den campuri lemah campuri lebu wal murad hutai kang den karepakan iku anak turoba iku anak turoba teman setune lebu iku yusohabu den barengaken apa turob den barengaken asabi ngata ing basuhan yang ketujuh pun boten protek terana asal terkibe bener langsung bisa dipahami kama keterangan fi riwayati Abi Dawud ing dalam riwayati Imam Abi Dawud asabihatu utai basuhan yang ketujuh iku biturobi kelawan den campuri debu atau lemah wa baina hadiran iku tetap antarane ikilah riwayat Abi Dawud wa riwayati ulahuna lan riwayat kalimat ulahuna iku ta'arudun yang buatan ta'arudun utawi pertentangan
ta'arudun utai pertentangan fi mahali turabin dalam panggonan debu faya tasaqotoni mongko gugur karone opo riwayat loro riwayat ini faya tasak tafahala ya tafahalu tasaqoto ya tasaqotu faya tasaqotoni mongko gugur karone opo riwayat loro ya kena hadis loro ya kena fita ini mahalihin dalam nyata akan nento akan panggonan yang turup wayuk tafalan den alap cukup opo biwujudihi wujudeng turup biwahidin in dalam basuhan sekali minas sab'i saking pitu terserah atau campurna yang pertama atau kedua ketiga dan terserah penyampurannya tidak harus yang ketujuh yang kelima dicampuri turab ya kena kama kau keterangan fi riwayat tidak rukutni fi riwayat dari kutni in dalam riwayat imam dari kutni bentuk riwayat ihdahuna bil badha'i ihdahuna utawi salah sijin salah sijining sab amaratin atau sabun ihdahuna utawi salah sijine pitung basuhan iku bil badha'i kelawan den campuri lebu badha niku lebu wayo kosulan den padaken ngalalulugi ing atase penjilataning asu wayu kosulan dan padakan alal hulu ingatnya penjilatan yang asu opo wailuhu lianing al hulu contohnya kabaulihi kodini uyu yang kalb niku nge najis mukulallah najasah mukulallah agar najis mukulat najasah mukulallah podo mawon kencingnya asu ya podo karo penjilatan yang asu wa urqihi lan keringeteng kalep niku nggih najis mughalat lanahu kota maksudnya saan situasi lan kondisi iku ida wajib hari kalane wajib apa ma perkara dukira kang widen sebut apa manang dhuwur fi famihi in dalam cangkemeng kalep cangkemeng asu manga ana usartane teman setuhune bali ke kalep manga ana usartane teman setuhune kalep iku atya buma lawih wangi-wangi ning binatang fihi kang tetep ing dalem famihi cangkem asu ambune wangi menika wong luar niku sok ngambuhi cangkem asu niku wangi yang cangkemmu lho mambu sepiteng cangkemmu asu main asune asu niku cangkeme mambu wangi nek ora gunggungan nek asu diambung cangkemmu mulane wong barat niku nang nglodhong nglodhonge asu diambung-ambung cangkem memang wangi Atya buma anahu teman setune manganu teman sartane teman setune kalep asu iku atya buma lewih wangi-wangi yang perkara fi kang tetap ing dalam famihi cangkeme wangi balhua balik utawi kalep asu iku atya bul hayawani lewih bagus-bagus atau wangi-wangi yang hayawan orang tuh nganggo parfum tapi wangi asu mesok dilotongin yang kadang mong barat orang mambu kaya wedus, kaya kucing, boten wangi. Balua balik ute kalep ute asu iku atyabul hayawani luwi bagus-bagus yang hayawan atau luwi wangi-wangi yang hayawan apane nukhatan ambu cangkeme apane nukhatan ambu cangkeme ambu ning cangkem kenapa kok wangi? Sebab selalu melet niku alasane anggar cangkemmu kepengin wangi mele terus kaya su kudu wangi alasane likasrati makrono akeng perkara yal hasu kang meled
sapa asuk yal hatu kang melet melet iku ilate mudud yal hasu kang melet apa kalep apa asuk papi werigi pitoriken alula papi werigi moko ing dalam lianing famigi pitorikil aula kelawan cara lebih wangi pitorikil aula dengan cara lebih nemen wangine cangkem mebe wangi apa maning liane cangkem akan lebih wangi mulane karena sampean menang TV nang internet nglodongi asin niku wangi pancen asin niku wangi cangkem mebe wangi apa maning awake kepengin jajal kanan demak asu dirotong wangi ambune wal adharu ute kaul kang luwih pertelo iku ta'ayyunut turabi tertentu neng debu atau tanah untuk nyampuri ihdahuna jam'an kelawan ngumpulaken bena nau ayit tohuri kelawan warna loroneng bersesuci. Ada pertanyaan ini kitab udah kitab modern, bolehkah diantara tujuh basuhan dicampuri sabun? Boleh. Hanya kitab Mahali yang menerangkan begitu. Campuri rinso boleh untuk pengganti debu, pengganti tanah. Niku ditulis tengriku mangkat kewajan niku. Nang pinggir sampean tulis campuran basuhan najis asu boleh dengan sabun. Tulis nang jaba. Mangger kowe butuh goleng-goletir nang jaba kene jaba. Nang jaba. Nah ditulis. Kita buka be, sing penting-penting tertulis nang jabata. Sabun bisa untuk campuran basuhi najis sing asu untuk jadi gantine debu. Kowe ngomong gitu kok piye padha kowe ngaji ngendi kowe kitab kudu kaya gitu nih. Sabun bisa untuk pengganti debu, pengganti tanah untuk mensucikan najis mukolat atau mencucikan najis yang asuh. Tulis nang pinggir, ditulis sohifae. Lembarannya nomor pira. Jadi ngomong karo kowe, uya aku mbien pernah anu tegoletane. Jadi kepenak goleng-goleti unang nang lembaran sekian. Niki keterangane. Singkat be sabun bisa jadi gantine debu. Sekali-kali bae. Dalam hal nyuceni najis najasa mukhalata mulai takok namaring guru agama man guru agama Islam pak guru untuk mensucikan najis mukhalata cara keterangan pakai debu bolehkah diganti dengan sabun dan jawabnya ke priwe ini rengokna wasani tekaul yang kedua ikulah ora ta'ayyana tidak harus tertentu dengan debu dengan tanah untuk mensucikan najasah mukhalata ini kalau kedua boleh dipakai kok ben keton kaya mandan aneh wayakumulan nggon-ngoni apa weruhu liyane turab maqamahu ing panggonaning turab bisa juga dengan benda lain diomakan kal asnani asnan itu enggak tentang komus kue ma yuk salu bihil aidi ma yuk salu bihil aidi minal hamdi sesuatu yang untuk mencuci tangan minal hamdi saking rasa kecut bahwa anwa'mu atlafiha al abiyat asnan ditulis mana nih kal asnani kau dene mayu salu bil aidi asnan kal asnani kau dene benda yang biasa nggo nyuci tangan sing rasane kecut bu cairan apa gue
Kaul kedua tentang benda yang bisa untuk menduduki debu untuk campuran di antara tujuh basuhan yang najis. Mukholas, mukholatoh, kue ya kue kal asnani kau jenis asnan. Cairan bisa atau benda sing biasa nggo cuci tangan minal hamdi saking rasa kecut ya jeruk ya kena jeruk bayi wasabuni lan kodene sabun ana sampean ngomong karo kiai-kiai ini jundal tadi pakai kula nek nyuceni najis mula to karo sabun lho dene mboten kali turup mboten kali lemah gedandak kok kiai ini tadi kowe ngaji nanti kitab apa kiai ini siapa kaya tadi saged ini kaul yang kedua selagi ada kaul boleh kita memakai boleh salah satu di antara tujuh basuhan dicampuri sabun kal asnani wasobuni lan koitini sabun wasayati lan bakal tekomburi apa jawa yutayamumi menanging tayamum bi romalin kelawan pasir romal niku wedi bi romalin kelawan pasir fihi kang iku tetep ing dalam romal gubarun utai beleduk gubar niku sing mabur-mabur niku nek turup niku sing manten gedhe gubarun niku beleduk fa wa fi makna turup wa mangka utawi ar-romal fihi gubarun fa wa mangka utawi bi romalin fihi gubarun iku fi makna turabi ing dalam maknaning turab memang satu arti wa jawazuhu utawi diwenangkannya diperbolehkannya tayamum huna ana ing kene bab romalun fihi hubarun romal fihi hubarun iku aula lebih bagus, lebih utama Allah artinya mafhum Allahi. Detek wal azharu te kaul kang lebih pertelo, lebih jelas gamblang. Iku annal khinjira teman setune babi ireng lan celeng putih. Iku kakal bin koe dene asuin dalam hukume, biman dalam perkara dugir kang widen sebut apa mah? Pensucane sabun gosalatin ikdahuna biturab au ikdahuna bisabun bisabun dolat wabi rinso wabi kuli syai'in alhamdi kuli syai'i alhamdi benda yang kecut bon celeng niku celeng putih atau babi ireng kue podokaro aswin dalam hukume lana huko teman setin alkhinjir iku aswa uluwi elak iku aswa uluwi jelek luwi elak luwi jorok apane halan tingkai keberadaannya minhu ketimbang kalbun mulai wina harap tadi tak ngomong na nek ngingu jala ngingu babi haram nek ngingu asu boleh asal ada tujuan nggo jaga umah nggo jaga karangan nggo jaga wedus nggo jaga apa itu boleh yang tidak boleh mung ingon-ingon ngingu asu tanpa ada tujuan positif niku mboten kenging lan nanggon kitab liya apapun tujuane ngingu asu niku mboten kena haram teng kitab mahali uliving itu wonten niku ditengeri anggarana hukum-hukum sing aneh ditulis nang pinggir oleh ngingu asu asal tujuane positif terus lembarannya ditulis dating gua ngerti gua di dalil orang pecicilan nih gue bismillahirrahmanirrahim apane halan minhu ketimbang saking kalep kama kau keterangan takut sama kang disito poma wasani utek kau yang kedua iku la lane maring emau balyakwi al-ghuslu minggu wasanyute yang kedua ikulah
lane niku lane mboten padha. Wasane tekal yang kedua iku laka kalbin. Kalau yang kedua la, bahwa khinjir tidak sama dengan asu. Bal yakfi, balik cukup, apa al-ghus, apa al-ghuslu membasuh minhu saking najis yang khinjir marotan kelawan ambalan wahidatan kang sepisan boleh lah niki. Maka ada dua kaul. Kaul yang pertama bahwa najis yang celeng atau babi podo karo najis yang asu ing dalam nopo sab ngamarotin ikdahu nabi turab. Kaul pertama. Kaul kedua lah tidak begitu. Tidak wajib 7 kali, cukup disiram 1 kali pun sudah cukup. Arep nganggo kaul itu pun boleh. Mulai kula bingung ngomong kitab niki-niki nggih Bahsul Masail nggih debat untuk membuka cara hukum yang lebih murah dan mudah. Secara kaul yang kedua, najis sing celeng, najis sing babi niku cukup dicuci 1 kali, tidak seperti mencuci najis sing asu. Walaupun hukumnya podo-podo najasa mukholatohnya. Pengalaman ini. Bismillahirrahmanirrahim. Bila turobin juga bila turobin kelan tanpa campuran debu lemah. Kawerihi koyo dene liane khinjir koyo dene najis yang lain. Kawerihi koyo dene liane khinjir celeng atau babi minan najis saking najis. Wayajrilan bergulir opal khilafu khilaf fil mutawalati ing dalam hayawan kang den anakaken min kalbin wakinjirin saking asu wakinjirin lan celeng babi atau celeng wal mutawalati lan binatang kang den anakaken min akadima saking salah sijine kalb lan kinjir wa hayawanin lan hayawan tohirin kang suci sing pajangan karo binatang sing suci kodene wedhus lianahu koteman sedune mutawalat hewan kang den anakaken iku laisa ora ana apa mutawallad ora ana ku kalban menjadi bentuk asu zakarom iku kalban koyo den asu ki ora zakarom menyebutkan sapa Imam Nawawi hu ing laisa kalban li annahu laisa kalban sapa Imam Nawawi firototin dalam kitab rodoh wala yakfilan ora cukup apa turab tathiri debu yang kanggo sesuci wa huwa tathir iku layak sulur hasil apa tathir bimaklan perkara dugara kang den sebut apa mah sebab itulah fala buddha maka tan kena ora mau tidak mau apa min tuhuriyati turabi saking sifat suci ning debu maka debu itu lemah itu singgo nglengkapi pitung basan itu kudu suci arep ngoten. Artinya debu yang tidak suci, debu yang tidak suci tidak sah untuk membasuh najis mukhaladah untuk ihdahu nabi turab. Debunya harus suci. Oh si selarik ya. Walayakfin nggih. Walayakfilan ora mencukupi apa turabu apa turabun turab najun kang najis. Wala turabun lan ora mencukupi untuk nyuceni najis mukhaladah apa turab wala turabun lan ora mencukupi apa debu mamzuh mamzujun kang den campur bi bimahin kelawan cairan kal khalli kodene coka fil asokin dalam kaul kang lisoke nadron krono ningali hasil pertimbangan ila anal kosdo in ila annal qasda marin teman setune tujuan biturobi kelawan nganggo campuran debu iku at-tathiru iku at-tathiru bersesuci wa wa at-tathir iku layak sulu ora bisa hasil apa tathir bima kelawan benda kira kang den sebut apa ma sebab itulah fala buddha mongko tan kena ora apa min min tohuriyati turabi saking sifat suci neng debu tersebut wa masjihi lan campuran neng turab bimain kan banyu wa muqabilul asohi utawi bandingan neng kaul kang asoh iku yanduru ningali opo
muqabil ila mujarati ismi turabi maring muhungeng semata-mata ila mujarati ismi turabi maring semata-mata namanya turab jenenganing debu wa ilastik malihilan maring mempergunakan turab mamzujan haleden campuri mangal muhafazati sartane menjaga ngala wujudi sabni ing atase wujuding pitung basuhan bilma'i kelawan banyu kama ka keterangan soroha kang menjelaskan bi iklan masopo ibnu sholaki imam ibnu sholak hatta law wasala singgane lamun mbasuhi sapa wong maring najis sing asu bilma'i kelawan banyu sitan ing pit nem hambalan wasabi ngatu utai basuhan yang ketujuh iku biturobi kelawan campuri lebu almamzuji kang den campur bima'i ain kelawan cairan benda yang cair lam yakfi mongkora mencukupi opo wasala bilma'i sitan wasabi'u biturob kot ngan kelawan pasti kaul yang kedua wama utai perkoro pirototikan tetap dalam kitab rodoh ka asli aku dinasin rodoh iku annahu teman sutini saan situasi lan kondisi iku yakfi mencukupi apa lau wasala bil ma'i sitan kawandur jirodu nomor telu fi wajin dalam wajah tertentu kolang dikosopo Imam Nawawi fi syarqil muhadabin dalam kitab syarqil muhadab huwa utawi wajhun tadi iku khotoun cara yang salah zahirun kang nyata to kang pertelo wa hakalan ditaken sapa Imam Nawawi fitangkihi dalam kitab At-Tangkih ngan badhim cinarita saking sebagian napa ulama annahu ing teman sedene saen situasi lan kondisi iku yakti mencukupi apa al-majzu debu campuran dicampur bima in kelawan cairan mangal ghasli sartane basuhan sabngan kelawan ambal kaping pitu bilma'i kelawan den basuh nganggo banyu dunal ghasli dudu basuhan bihi kelawan alma'i sitan ing ambal kaping 6 summa sokakat muli nyohakan sopa Imam Nawawi ngadamal ijya'i ing oranan yang mencukupi secara hukum fis surataini dalam contoh loro wal wajibute wajibe minat turobi saking debu lemah iku ma debu iku ma perkara yukadiru kang bisa mbutekaken apa ma mbutekaken alma'a ing banyu dadi campuran debu campuran lemah sing kanggo nglengkapi basuhan najasa mukhalata cara campurane sing penting banyune wis butek ukurane persentasenya sepira yang penting jikot lemah sok maring wadah diuyek diublak wis budak mohon disorakan maring najis yang asu terserah mau di awalnya atau di tengahnya atau nang akhirnya artinya yang perlu kita pahami pencampuran banyu singgo nyucakan najis mughalladzah niku dicampur dengan tanah dengan ukuran bagaimana sing penting wis budak menjadi budak kita ngeri kalimatnya Bismillahirrahmanirrahim. Minaturopi nggih. Wal wajibute wajibe minaturopi saking campuran lemah go nyampuri banyu iku ma perkara yukadiru kang bisa mbutek akan apa ma alma'a ing banyu tersebut wayasilu lan tumeka apa ma barang tumakun biwasitati kelawan lantaran alma'u bisa tumeka ila jami' ajail mahali maring sekabaneng jus-juseng panggonan tersebut panggonan sing kenang najis wakila yakfi ma yantaliku alaikil ismu wallahu alam biswab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.